Halo, 10 mandhape kopi jahe. Senadyan kok bisa cangkir dek ananging bisa gawe padange pikir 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 pikir
yen ora ngombe sak sore dik akatone awak ing lentere aduh lolo ya iyo iya iyo dua lolo oh saiki sembah nuwun katuraken kanthi panghormatan sampur kunjuk punipun Bapak Kades kunjuk Pak Suprapto dalam mangkayu bagya Pak Tandur bagi tematan sagung barang yang sampun dherekaken lumampah ati cara langan beksa saka paris kamen kene Pak Sugianto ati pagelaran ati cara langan beksa dari ingkang pentas ing dalu menika. Iki adicara salajengipun panghormatan sampur katuraken kunjuk pripun Pak Nyoto non sewu. Sembah nuwun Pak Pir. Iki ngambali atur kunjuk pripun Pak Nyoto sembah nuwun. Lumampah adicara nampi panghormatan sampur. Angga kalih katuraken kunjuk pripun Pak Arjo. Sembah nuwun Pak Arjo. Ugi lumampah pagelaran dherekaken adicara minangkani Pak Sugianto pagelaran langan beksan. Iki nampi adicara panghormatan sampur dherekaken langan beksan. Iki bagi wekdal lampahipun sampur. Yuk ceko jos ya. Muda laras setya. Jos suwe ora jamu jamu kodhong telo suwe ora ketemu pisan kali Pak Nyoto suwe ora jamu nang Surabaya suwe ra nate ketemu pisan kali Pak Rajo tukokno jajan apa wae dik nek ra roti alu wong walo ditakokno prawan rondo ngendi wae nek ora loro iki aku yo mau suwe ora jamu godhong meniran suwe ra nate ketemu pisan lah kok dadi pikiran suwe ora jamu ora suwe ora jamu suwe lah kok kudu jamu ngono asik wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak ugemi aku
landing slirane duh wong ayu kang dadi bebujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo ngesem manismu sing tak tunggu kangen iki bisa meri yen sliramu wis gelem nambani tak suwun rindu lan wangi dadi ya tombo kangeni atiki Iki sketsa akan diin Barjo dan Sewu. Habang biru lampune disko awake lemu pak nyata mikir bocor bocor sing enom jaluk disayang sing tuan jerang wakat ditinggal sirahmu mentera bisa turu andam tresna mas uga andam waktu mikir butuhe mikir belanjane jare saiki bingung atine telung dina boleh rana telung dina bali ning kene sing satina kanggo sapa sing satina kanggo makarya Ser. Iki katuraken kunjuk dherekaken lumampahipun adicara langan beksa pripun Pak Arjo kunjuk pripun ugi Pak Nyoto. Ugi dherekaken dah. Dopeni kono ben melek tukang son kono kopeni kono. Iki dherekaken monggo ingkang sampun katuran sampur dengan begalih mangayu bagya. Tumuju wonten sasana langan beksan minangkani Bapak Sugiyanto. Tumuju wonten pagelaran pahargyan putra putunipun nggih lampahipun Metara Panca dados duduk. Gok. Katuraken monggo dumateng sagung parenggah ingkang sampun katuran sampur kanthi nderekaken pagelaran Suka Parsuka adicara langan beksa minangkani pripun Bapak Sugiyanto adicara langan beksa. Minos pindah malih monggo tumuju wonten sasana. Rangu
rangu tias mantranya marawing sukuratna senadyan nandar cipta ongkoling ayutya ngerasa ning was duh Gusti tasih kula semu kemare ngerasa padha Gusti kula nyemas teja tirta teja tirta Janata rahmana Songo Kidul ilange gelang kalung ya mas liris sarata-rata ambakti nandita rokok klebet taline udar de ditresnani abet aja nganti buyar kono ya ngono kakowong karya ruci teng marang daya ya mas karya ruci teng marang daya minggu kok ora praide janjine tak tunggu mlenjani janji apa iki kono ya tenan marati pangasawangku saluwelot wisa abang sing ora lagi dek tak sayang jebule wis lali apa ngono karya wulan wong wet tane wong songo kidul renacena maju mundur sablak sampur jak kabentar maju budaya luhur iki sango kita seni beksan waranggono ana ing tanah Jawa
pisan ora gumon kasare ana risane luwe saka aku kang bisa nyenengke tresno ati pawitane bandha donya witoto akorane kedanan waduk gondang
kepengen kumpul mas ya disayang sayang Getuk ya die saka telo yen wis kepethuk mas aja digawe gelap tiwul ya mas ya watane gondang yen wis kepethuk ki mati paksa sayang Tawa ya mas ya watane tuban benai awake kudu di heman Saya kok rundingan gelenek ada iki sembah nuwun katuraken kunjuk Bapak Nyoto iki Pak Arjo nggih iki adicara langen beksan suka parisuka Neng di ta Pak gak dikei Neng nang anyar pundi Ini kaseni mosok kira duman lah manggon nggih endi kok alah Kang Nyoto pergi kok meneng ae alah ya nek trae ketok itu tak kei lah kadang kaling-kalingan ya iki sembah nuwun ngambali atur kunjuk pripun Pak Nyoto kunjuk Marjo nderekaken sagung katang sampun derek mangkayu bagyo iki salajengipun katuraken panghormatan sampur kunjuk setunggal panjenenganipun Pak Sito iki angka kalih katuraken kunjuk Pak Yono Notopuro pinarak langkung mriki nampi panghormatan sampur niki adicara langan beksan nika kalih ngrantos nika kanca-kanca pengrawit katuran anu ketok ning jero ditatakno tapi pinarak sik kene aku tak rono terus dengan kono lungguh kene makan gak wis tak tatakno lah iki sembah nuwun yuk bagi bekal ceko jos yo jos amit hop jos wis wayahe esuk jagone kluruk rame suarane kadeng kemrusuk aku seneng dek sedulur tani bebarengan padha nandur padi srengenge ngulon pernae manuk ngoceh ana wit-witan kukur-kukur wonge agak temruwit seneng atine katon asri donya saisine wis
wayahe esuk ijek kono jagone kluruk rame suarane kating kemrusuk tak dobeli wisan aku seneng dek sedulur tani bebarengan padha nandur pari Cengkok Taiwan kuwi hang ti song ha ping chu ha ti hao ti po hang si chi po ang chi po ang ning nganti nggon ku goleki pate mong pengen ketemu senadyan ada tak parane mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinandal atiku loh tumetes nelasi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku pingin ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawase wong yen lagi gandrung ora peduli mledos sing kono wong yen lagi naksir ora peduli barang nuklir nadyan ora duwe duit direwangi utang kredit jarine wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi nyenengi ra peduli nekin blasi wong yen lagi kepikan ra peduli donya kiamat nadyan ora duwe duit direwangi redan-redan jarine wis jodoh apa-apa kudu wong loro irung bangir mek sapa irung blangir yo duweku lambe tipis
Weke sapa dik lambe tipis ya tuwekku janggut nyatis Weke sapa dik janggut nyatis ya tuwekku mas bangke aneh Weke sapa dik bangke ane ya tuwekmu la sing kuwi Weke sapa dik nek sing iki wis ana sing duwe la sing kae sing di Weke sapa dik sing kae wis ana sing duwe iki piye Weke sapa dik sing iki wis ana sing duwe mas iki piye Weke sapa dik sing iki wis ana sing duwe wis ana sing duwe kabeh Lho benjing tasik benjing tenggene kece niki mboten mantuk mungkin langsung pindah mriku gene Pak Narto nah langsung wis siap-siap ya aku ora mulih kok maju pun Pak Ki terakhir ya kita tak kayak itu sing buka sing ya sing buka sing di omah sing nutup sing di omah lah ngono mboten pun ngono tak tawani kok darane tak kei iku iki Mangayu Bagyo cekap kanca-kanca pengrawit sensus mindo nah Mangayu Bagyo monggo ingkang sampun katuran sampur dangane penggalih kunjuk pripun Pak Cito pripun Pak Yono Notopuro katuraken monggo ingkang sampun katuran sampur jengkar saking sasana palenggahan lumampah wonten sasana dicara langan bersanderaken lampahipun sampak serempek yo ayo lho lah katuraken mangi Bagyo Sagung bareng katuran sampun ndherekaken pagelaran menika Pak Sugiyanto ingkang hanampi sampur jengkar saking sasana palenggahan lumampah wonten sasana dicara langan bersanderaken yo lho ayo aja nganti keri ngene Pak Sugiyanto ya ya lho lah kowe lah dalah aja nganti keri yo ngregengaken swasana midalem Pak Sugiyanto ae aja nganti keri yo ayo sampur terakhir ndherekaken pagelaran ngregaken swasana yuk tak do beli ping 3 ta wis antikane gak dumanjerene ya lah oke sabar susuke sabar gendingin apa Pak endi kledek iki lagi apa iso kopi jahe mandhape umpama
seneng ing ati wong-wong sing karan pratesan padha sanja ana warung kopi padha ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senajan ngombe sacangkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sasore watone awak glatere kopi jahe wis misuwur rasa enak uga lan makleke agawe maremeng ati ayo kanca ngunjuk kopi jahe umpama aku ora wedi dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ora mantala umpama aku ora duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging ati kuwus kadung tresna kowe milih tresna liya apa ora eling nalika semono susah seneng kabeh padha dilakoni eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe eling janji tresnamu ora ana liyane nyatane saiki kowe ninggal aku duh Gusti kuwatno atiku duh Gusti kuwatno atiku
yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe gelane ati aku ora bakal ngundeli kaya ngene lelakanku biyen apa kon dadak katamu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati saklewase Sopo sing ora kedanan mripate blala blala ngawe ngawe aku karo setiku yen nyawang esam lan koyomo sayange anak loro we dudo ono prawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan rina wange mung tansah kelingan kedanan perawat ibarate padha gayo lintang tak rewangi patekane pamriye karo ben lulut atine aku ora bakal lali wong sliramu dodo tak tresnani Halo, ninggal katresnan mandape gubuk asmara.
nono windangan nono tak enteni ing pucuking tresna pelung nangka bebasane mong katon manismu wae aja lali pawalengko uga mono kang mas janji-janjimu aku kang satya satulung tak anteni nganti saeling wong aku kelingan kubu kae biyen tanggo leret neng cagak kabak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kubu kasmara biyen kae tanggo andum tresno tampo bantal tampo kloso bota-bote ke taman asmara kubu kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali kubu kae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino caketan sajroning ati datan luntur saya marate aku kowe dadi garwa mergo leren nang kubu kasmara. Jadi ki sembah nuwun katuraken unjuk mangibaga sagung warga Pak Cito sembah nuwun kunjuk mangibaga sagung kateng nggih. Pakleran cekap sugeng kuntur sugeng pepanggan malih saswedal rahayu rahayu sami ingkang pinanggih nuwun kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.